Dadi wong niku aja cok drengki, wong niku cok ndongake wong liya niku dadi. Kula nate wonten tiyang pedagang alit niku biasane nek dodolan cok laris. Ketepan ketebak Ramadan piyambake niku ngersula pripun iki entek konsumen kula niku dodol kabeh niku njur telas. Ampun ngoten, jenengan nek wonten wong sing laris sampeyan dongake. Sampeyan dongake wonten niku tonggon laris. Sampeyan dongake muga-muga tambah laris, aku ya luwih laris, ngoten. Alhamdulillah niku ijazah sing kaya ngeten niki ditamake dadi tenan. Hari omong alhamdulillah kula njuk sakniki melu laris. Ah niku mergo sampeyan ndongake wong liya, ora ndrengkeni wong liya, ora serik karo wong liya, niki malah Allah taala ngkei kelarisan. Mula pentinge ndongake wong liya. Nek jenengan ndonga dhewe ora mandi, ndongake wong liya. Nek wis ora mandi dongane diwalik mawon. Maka mesti mandi. Masyaallah. Tapi donga niku asline nggih niki mboten niku lak wau namung guyon. Asline donga niku mesti mustajab. Ning Allah taala niku lek maringi miturut keapiane dhewe-dhewe. Ana kalane niki nyuwun A ning diparingi B. Nyuwun duit ning diparingi anak soleh. Kan langkung sae ana nyuwun duit lek maringi sok kowe esuk wae niki kron sae kadang-kadang ora diijabahi nang donyane tapi ben sok nang akhirate entuk derajat sing luhur. Lho niki pancen wonten teng dawuh wonten teng jenggak cerita waliullah niku ndonga waliullah niku nek mboten iso mboten dadi meniku domeng alhamal niku manol. Nek ora manol ora angkut barang niku ora iso madhang. Padahal waliullah niku ya Allah kula diparingi kecekapan kok tak ngibadah teng jenengan nganti malaikat kuwi ndongake direwangi kali malaikat. Ya Allah nika wali panjenengan niku mbok diijabahi dongane. Jawabe Allah taala, iya kae nek tak ijabahi aku lek ngenggonke nang gone mak swarga sing dhuwur kono kae ora ana alasane. Lah niki berarti ora diijabahi donga niku ajeng diijabahi sing langkung sae. Napa malih wong sing napa ahli zikir, ahli wirid, masyaallah. Pun dawuhake man syagolahu dzikri. Wong sing ketungkul nungkulake eling asmu. Nilai aku ana tafsiran nggih kalami. Wonten tak tafsir nggih mesti nggih perjuang niki nggih termasuk man syagolahu dzikri. Eling karo aku. U'tiyam afdola ma u'tiya as-sailin arep diwehi sing luwih apik ketimbang wong-wong sing do njaluk. Ha niki. Tapi kula nyuwun panjenengan sedaya nggih tetep usaha. Sampeyan tiru wong Garjo sedaya Yai Mudri wong usaha. Wis dalail yo wah masyaallah istiqomahe wah. Pun kena ditiru tenan swargi bapak nggih istiqomahe. Nggih usaha mboten ora namung nenuwun tok mboten Allah hablullah wa hablun nas. Loro niki kudu pengen anake ngalim ya dipondokke ya didongake ha niki. Kalau kinten pematur kula mboten perlu kita panjang-panjangaken ngaten mawon.
kirang langkung nyuwun ageng pangten akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.